Oh, cuma salah. Guys. Asli maem karo KFC. KFC terahan di awan piye, Mbak Put? Piye? Apa? Maksudnya ngomong apa? Pidene ben dadi rong konten. Udah. Kalau sepil bojomu ae wis ndak nyoteng bojomu. Oh, disut. Lho nyapa? Ngomongin ke malah isen malah. Gue petok kamera isen malah ras itu. Anu lah. Kerja foto terus minder deh ra gelem. Iki. Ah, panas. Kok panas loh? Ini kok ngene inui? Ini tak dulang. Ah, Engko dilepah. nak, Delok sikil rupane nek ngono. endi? Sumat. Sumet lah. Ngono kuwi ae wi kok. Sumet sebul. Sini apa jadi? Kuwi lho wis diomong ora kok adek ae iki ndak do pengen meneh. Lah ya lo Jadi apa sih ngomong iya? Kok kowe ya? Aku ora ngomong nek iya kok. Aku malah ngomong ora-ora kok. Enggak judulnya ngene. Cynthia mau punya adik, guys. Jarak Sin, emang. udah Sin. Udah ngomong ora-ora kok malah Nah, jaremu sing kopi sanan garis 2. error. Coba error ora kakean ngombe. Sok kakek ngombe Iya. Jajal lah. Nganumu apa pipismu mbok campur banyu mbok tasku lak nganu. Garis samar apa percaya. Jajal lah. Oh. Ya jajal lah. Aku dengin jajal soalnya. Sing sitak nganu apa? Asli air nganu kuwi sing sitak tak campur banyu. Sing sitak nganu garis samar sing sitak lora. Duh loro Mbak Put. Loro Mbak Put panas. Tinggal tuku inu mau terima arek ketok iso dicikok. Cuci tangan. Lapo? Nyopet karet. Wedi setan. Neng ndi? Oh, Cynthia wedi setan neng ndi ning kono lho. Neng nggo ndi? Indi, doi jan. Di setane. Wedi ya we. Cynthia wedi setan. Sopo ke? Kayak kemisan tak bingi lah. Yo kowe ya. Waduh. Serku ki mah apa tak jak ngonten nyolong telone Mbah Kliwon. Sesuk rene iya. Montorku rame enak. Nek ra ben ae nek wis dandani motor. Nek sok ben ae nek wis dandani motor karo dandani motor. Mas kasore makku wis digawa apa? Kapan? Wis Mbak Putri wis seneng iki. Njaluk sing 50 cm, Mas. Mak. Lho jare Mbak Puji, apa iso wong wis pesen ngono iki? Rene ngomong kuwi iso. Gembira Mbak Putri hura-hura iki. Iya. Dene pesen loro sesuk bene wis kare. Oh sing lagi siji tok, Mas. Lagi siji. Oh, kok mak tak omongane. Heeh. Iso nek 50 cm 40 tapi pesen. Heeh, kok tak omongane. Maksudnya uga iso kesusu kok ke pabrik kok. Iya, kok tak omongane. Tak WA dhewe kok. Springboard nih bro mas. Tak WA dhewe kok, Mas. Springboard nih bro. Kare ukurane karo bali. Kare sing tebele 25 karo sing 30. Terus karo beli bali. Ndang tuku. Wih, Mbak Putri ki wis gembira iki atine. Kasurku teko ora ngono wisan. 40 ada 50 ada. Mbak Putri. Diceluk Cynthia lho Mbak Putri. 50 inden. Tengok awak dhewe ngene. Banyak. Tapi naik lho.
Iku lebare berapa terus nek dawane kabeh 2 meter. Tiup lilinnya kalau ora mandek-mandek. Mohon kok penebang rek. Penebang tukokno Springer. Lah seneng. Terus? Loh. Lah wila yo ilmu tok, Dik. Ya tunggu dhewe lah. Ki Mbak Putri, yes, kasurku teko. Yes, kasurku teko. Aku sing nganggo Springbed yuk. Lah ya kan jare mah mbonggo ijolan. Serku ki ape tak tumpuk ngono lho. Nek aja loro. Nek glundung tambah sakit lho Mbak Put. Cepet wae. Nek anu sok ben anu. Soalnya aku tahu glundung kok Springbed. Pas anyar-anyare. Terus aku punya Springbed terus pisan glundung. Ya, udah ya. Di rumah ya. Dia diambil nanti Mam. Ngono ngene Pak. Kowe ape pulang oh? Gak turu kene. Nek teko diturani bunyi malah glundung mak gebuken diparani. Turu kene apa mantuk? Eh? Turu kene apa mantuk? Kok sambles per. Nggonku kan saiki ambles simpu iki. Ya nanti Mam. Iya. Mam sik. Wong dinggo turu ngene iki, dinggo ngene iki wis ambles angel apa. Enak. Teko kuwi lho. Apa-apa wis nyik-nyik ngono. Pak Imam loro. Enak. Iya, Kalau gak Mam nasi. iya nek kan atas sama nggonmu kae. Nggonku nggonmu kan kaya Mas Gatot kae, keren. Nek ngene Mas Gatot kae ya atas kok nggonmu. Sing ning kamar Mas Gatot kae. Lah nggonku pere iso nyuk-nyuk. Tinggal loncat-loncat sembedul-bedul. Ayo tiba. Ya Mimi. Ya pok sik oleh ben 7 menit engkas. Wis gelas kene. Ayo budal. Kok kinjengi ya wewe. Aku mah petok leni Nang ndi? ning Ngawi. Jam piro? Awan kok. Awan. Tak kira nek sore. Tak lu wis milih nek. Wong nglayat nek mudoan Goncengane wong e. mbek mak ya. Mbah. Iya mbek mak. Lho, aku dicok ya ora melok. Cara melok yang gumentar sapa? Gumbrang. Motormu nyapa? Sekake yang jeblos. Kaken beban. Jebret. Lah glodek ngono. Iya, angger kan. Watus. Duk ngono. Padahal cuma juglengan cerita. Lah sok ben piye? Aku mbok parani rene. Gumentar dewe-dewe. Lho. Yo ora masuk. Lah, nek gumentar kae. Saka guri apa ngarep? Suka tengah kok. Wong suka kis tak. Ora apa-apa. Tak muati yo. Bae coklat tengah Ora. aku mau. Lah. Wong gonceng karo Icai bane koyo bocor. Lah bocor. Enggak, aku ya rusak. Ya terus nganu suka kis. Diomongi gongone Mas Tommy iki. Paling enak sing bocor. Duitku wis entek, wis tak nggo tuku wedak. Enggak terus aku tuku apa? Lah wae tuku apa? Piro yuk ki mang regane? Kan kok ngene Ndek apa Nino apa tuku? Oh, kok tekak piro? Nino apa tuku? Aku pas mulih kae. Ndek apa? Enak iki fotone dia pek emang mak. Ya ilaha illallah. Wuh, yuk. Ah. Aku ngomong kok. Lah lagi ya gelas dikanem bokangnya uang. Enak iki dikirim fotone aku mulih. Wes guys aku ape mulih guys. Ape mulih ape turu. Aku pengen nyewe banyu air dingin. Ini kita gini. Ya persis kok gini ini terima beda jenenge tok. Tapi iki kotak nggonmu dawa. Kan iki kotak iki. Ora yuk. Kotak bes. Tapi Dawa nggonmu lebar dawa. wis separuh. Iki ukuran 22 kok. Iki padhe lho, Bos.
Iki wis dadi tak jikok karekan tak iso dawa apane. Semuanya lagi. Semuanya lagi. Mah, langsung Sumetno lagi. Wes sih nanti kowe mang. tiup lilin kok terus-terusan. Kobong kuwi lho, kobong. Wes guys, sampai mulai aku udah dah.